Assalamualaikum toh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, balik ning cebol, Bos. Kok cebol lho wae nyalek-nyalek aku. Fisik nes sing mbok gawa. Oh, alah gak oleh ngomong. Lah kenyataane lha piye toh? Ana info apa ya? Info apa toh? Info ngetengi rondo. Aku wis setahun ya gak rene. Wis sawi kali ini nyapa wis? Habis, Mbak. Habis. Iya. Fisikku kurang iki lho ya. Aku penggaweanku turu saiki. Fisik kurang apa? Kurang di fisik. Kurang turu. Kurang turu miring apa rumah? Simak. Simak. Iki nang nggonmu apa cah? Jenenge ta? Simak. Nenek bocah wayu to ya. Lha ya. Mana? Ngapik kancaku. Tiba e. Wih, njak saus apa sambel? Sambel kok aku. Nah, ini wis. Saus iki ta? Gak. Wis 10.000 wae. Nah, sambel gak sah. Wis. Laris. Iku apa to? Nyote iki sing genan lho. Kok Ngeti wong ayu ya, ya. lho rumasane padha edoke kok padha inget-ingetani piye ta maksudmu iki? Tanda duit ki lho ya. Alah sahabat bos, bakule bos. Bakule sahabat. Lho, lah ndek bengi lho warung ora ana sing ngambah lho. Bayangno. Ora ana sing ngambah kuwi terus ndek bengi iki udan ning. Lak we Kowe karek numpak eno berarti. ora aku. Nah pikir kamu gur ngono ae. Aku ndek bengi live TikTok ngono apa to? Endi kowe apa tau live TikTok? Aku ndek bengi. Aku ndek bengi live sak jam ning. Aku lho ora tau roh kowe live TikTok. Apa polo paling kon aku kok. Duh, wes yo. Aku live TikTok, Bos. Aku ndek bengi live TikTok. Tapi telah memang karo mesti logo. Oh iya, enggak. Tapi gak kayak mbiyen. Aku mbiyen kan PK lho. Iki wis gak gelem PK. PK raketang sempakan yo. Sempakan yo sing delok kenakan no. Masa nggonku ndoler kok padha. Iki pirang kilo? Wis entek lho cara nek nor nek po karek timun lho. Alhamdulillah, Bos. Piro? 10 plus 15 tahun. 15 lho cah. Iki jerar buka Francis. Iki carane kidul. Kelas e. Aku arep daftar cah, aku arep daftar Perancis Mas Doyo. Bentar. Keuntungannya itu berapa persen, 1%. Tapi nek Perancis sih piye yo? Maksudnya modal piro? Aku iki roh maksudnya sistemnya Perancis ki piye? Umpamane wis duit 1 juta kok modal aku. Iya, terus Lah iki kok keuntungannya kan jukuke per bulan to. Per bulan iku 1 juta kuwi berapa persene ngono lho, Bos. padha karo bagi hasil gak? Iya ta padha wae. Cuma untunge kuwi carane nganu sing diperi untung bersih tok. Cara untung bersih kasarane 1 bulan kuwi untung bersih umpamane 1 juta yo. Iya. Lah kowe naname modal 1 juta kuwi paling oleh umur sekitar berapa persen? Nanti 2% atau 3% ngono to. Kan modal keseluruhan lak ngene iki kan total kabeh to, mone keseluruhan modale entek arep buka cabang ya. Kasarane entek 8 juta apa anggapnya 10 juta. Iya. Tapi kan 100% to. Enggak 10 juta wis 10% wis jelas 100%. Tapi karek bagine karo wis dipotong tenaga barang. Engko bagine karek bayari tenaga modal sing kuwi. Nah, kuwi bagi keuntungan bersih wis dipotong kabeh. Dadi sak wulan kuwi pengeluaran kabeh sakmene lha engko karek untunge kuwi to. Kuwi ning kowe kabeh lak wis 10 juta kuwi. Ngono berarti. Iya to. Aku radung nek Perancis sih. Kan otomatis kan butuh no karyawan no, bayari karyawan. Jadi sing kerja iki mangga dibayar sih. Nah, wingi lah udah dibayar sing kerja kabeh. Ngono kabeh modal internet.
Iki bagianmu bagimu sama. Lah wis lho cah rungokno sing duwe dhuwit nganggur mbok modalno ning doyok wingi pangga oleh bunga we. Wis sing dhuwit-dhuwit notor gak kanggo lho. Enak ya duit dhewe, carane enak bali kan ora anu duit wong ngono ning maksudnya. Barang kan ya awake dhewe gak penak to piye nek. Lah tapi kan nek rong duwe pengalaman yo bingung. Kok iso? Aku niat mamane pengen bukane ya milih WE bang ae. Jadi aku gak menanggung risiko. Ya wis lho nyilih bang lho. Hitung aku franchise barang kuwi urung pinter kaya wong-wong sing ning jaba kono. Tapi nek franchise sih anu ya maksudnya kayak gerobak anu wis Iya kabeh. komplit ya. Iya komplit. Berarti ngono wingko anu. Hitung kabeh to. Ora bahane sing blonjo sing duwe apa sing tuku franchise? Yo sing lakokno to, umpamane wong-wong percaya karo aku, sing lakokno aku. Dadi kabeh bahan yo sing belanjakno ya aku. Ya wis lho. Ngono lho cah infone. Ini dadi Iki Pak Kandi ning Mahar sapa? Kandi mau sik ning omah harus sabrol karo Itong. Mang jerean ngidul bodho. Iki lho, sugihane doyok kandang bubrah jereke. Kandang bubrah ya anu cah. Dadi apa iki setiap tahun kudu dandan, dhek ndek perjanjian. Lah iki mergo wis didandani iki ndek ngenane legi. Ndek ben bar paping ya to, terus genten dhuwur. Piye to kandhani kok? Sugihanmu akeh men to yo. Kok Ya wae dadi saiki tuku terpal 120 150 lho. aku iki dudono warungku ben kemrubut kok sok. Wis sak urunge buka warung iki. Moco Pulgoro wakat iki karo saponi. Ora masalah sudah. Oh, tak kira anu mbok kon ngecem anu banyune wedang kuwi mbok kon ngecem ngono. Nah wis lho, Pak Ustate wis kojah lho ta. Nah nek nyapu ki ya jelas pangga wong reget terus. Lah iki lho. Setahun rarene wis berubah kabeh iki terpal sing suwek kae delon wis dadi kaya ngene iki lho. Tak ngono. Ndek mbene terpale gak karu-karuan kok sempak. Kayak sempak bolong. Lah iki rencana sok ben panen arep tak idirno. Aku arep idir brambang. Ngono lho. Wis idir apa mbok tawak-tawakno nggon. Lah iso ki ta memang gak koyo bakul offline. Maksudnya offline ki lak ning wis jeneng brambangmu apik. Ning kono lho brambange murah sakmene. Pak iso malah ditandon golek sing garing. Brambang garing tapi Lho marahi nek ngene Mas Andi ki yo mamel ngono ke. lah iya lah iso ki sing garing lah garing kan udah mangkok. Kate cuaca ki yo koyo ngene iki lho mendino. Wi urung karuan sok ben ki ngentokno brambang garing, Bos. Ngono lho. Ngel. Wi iso-iso yo mamel, malah mamel wi kok mbumbuan lho. Puasane panas ya. Soale wong tuku kuwi nek mamel yo wedi, Doy. Wedine nek kaya wong ibu rumah tangga kan kanggone suwi to, sitok. Terus nek tuku sekilo kan mesti bosoke kempos. Dek ben jam 2 lho wis tutup cah. Jam 2 lho. Bayangno,
Wi jam 11 jam 11 jam 10 wi langge 10 budal toto-toto goreng ya toh. Paling gak jam 11 wi langge apa ready. Lah kok jam 2. Jam 2 wis entek wi lho. Wi sekarane kombo wi. Sekarane tekan buane dhewe to. Wis jelas nganu duwe sekaran. Gak nek anu tak gluwe dae iki ketoke ning kene iki enek anune pelarise ngono lho. Biasane mbok dikek gerobak, mbok dikek endi. Biasane enek wi. Wong tandane iki tanda gak percaya diri lak kayak gini. So nyekari pada nyekar wong tuane, mbahane, wi lak iso ditilihi. Lho, kuwi yo sauzon nah wedoe jenenge sauzon wae. Lah piye wong apa ngene jenenge? Apa lali aku wong numpak bis nyekar ning gone wali-wali apa jenenge? Kuwi asline ya apik. Jaroh. Nah, tapi utamakan keluargamu dulu. Lah wong keluargamu ora tau kok dongakno mbok sekar kowe malah melu jaroh. Kok iso Padahal anu ya. Mbowe kuburane keluargane Jombar Garing kuwi embo. Pak ton ra yo tak kok. Pak Doi. Berarti tuwek ya, Doi? Umur 35 kok ada enom ae. Loh. Kok mbok nom-nomne to, Doi? Aku ki ora sak ngono umurku. Aku ora tau nemekno ora tau sak ngono. Umurku sak ngono ya sak ngono. Nek engko sewaktu-waktu tak diwedahi to. Mbuh. Neng apa iki ketoke mbuh neng lah ngadoni wi adoni banyune gawe cem-ceman sempak ya ora ro. Kuwi gak roh aku. Masa tiga nih. Dan tak loro nih. Kan ya ora ro to rahasiane. Iki kok suatu saat tak bongkare. Ya, bongkaran. Apa-apa wis manut karo. Nek sing mencurigakan yo ki kandange dik bubrai iki lho. Lah wi lho. Wong nganune bosok terpale kok. Ki apa, Doi? Sampah. Sampah kotoran. Pejuang nafkah. Tutup sik, Doi. Tutup. Oke teman-teman, terima kasih telah menonton vlog ini. Gue menarik, murah, penting ditonton, aja lari di like, di komen, di subscribe. Ra menarik ya ditarik kok. Menarik ora apa-apa tak berderet karo buku mau nge sing apa sih, Mbok? Lah apa perlu do? Perlu do. Udo ya kowe ae lah aku ngono to. Udo kok didohno wong-wong. Udo iki kok wong-wong ning Ben kewer-kewer kok. Blondeng kok.